langsung kemawon Mister Mendem badhe dikantos lelagonipun. Oh ya, langsung dikasih ini. Request dari Frank. Sing ngono hang bisa ngalangi niat iki Mas yo kasamudra sendelani. Sing ono hang bisa biatesi welas iki Mas yo kasamudra sendelani. Asik asik yae sun ngakuni kanggo riko saras musika hey yo yo hey hey siji siji ni mung riko nungati kembali.